Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Terima kasih. Ampun katur. Duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon Heeh. Kadung Tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. di tingkatku. Nggih. Siap, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin, amin, amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Bapak Siman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Ya. Yo. Ayo Mbak yo. Nah, Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, jan. Nah, Wah, sitak gede sitak. Cilik. Lo. nah putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu jadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung le. Cek. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Aku kang satya satu, tak anteni nganti saelengmu. Katon sliramu bae. Yuk, nek nih. Ojo lali pawenengmu, uga mana kan Mas. Aku kang satya satu, tak anteni nganti saelengmu. Mas Tabrata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa?
Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Yo. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Wah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duwit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden sembreng uta itu ya. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg Tor.
duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike azan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Heeh. Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat Bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Jembenteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Terima kasih. Sampun katur. Iki duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah. Iki Hafid Oh, Mas Hafid, nggih. tingkatku. Nggih. Siap, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Palesiman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ayo Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Nah, wah sitok gede sitok. Cilik. nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik, Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung ya. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Katon sliramu bae. Yuk, nek nih. Ojo lali pawelenmu, uga mana kemas. Aku kang setiasa anteni nganti saelengmu. Mas Tabrata iki ya. Wis, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes, Iya. Nembang dong. yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Ngerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu ya.
aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh, Hehe. Haha. sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya, iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dik? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris.